terima kasih Bu Pras, terima Terima kasih. kasih Bu. Ayo. Iki satu PR arep dipirangane ora. Manut nek aku iki. Ana tadi fragmen Mas Gading dos pundi, wekdalipun dos pundi, derek Mas Dalang Niki mawon. enten fragmen niki nggih wonten sik request Lintang Asmara. Lah. Lintang Asmara wae dianu. Oh nggih. Gini pramen iki soalnya kurang luwih wektune 3 jam ya saya. Niku mawon nggih diganti Lintang Asmara duwe mawon. Lintang Asmara. Nih notasi wah aku ora apal ya. Niku Lintang Asmara duwete Mbak Lintang kalih Mas Gading Mas napa? Gading. Mas Kiswan. Non. Mas Gading. Wah, nggih nggih. Sip. Sakit Nggih, nggih? nggih. Oke, Bisa. monggo Ayo, Mbak Mbak Lintang Lintang. sini. Ya. Lintang Ya, Asmara. saya tak Dicoba dulu cari ralnya. catatan. Golek catetan. Ralnya coba dulu Mas Gading. Wong ayu. Saya lagi searching ya, Mbak. Rale nganggo apa ya Mbak iringane? Oh nganggo Pak D ae. Piye piye ojo pakde to Tang. Dadi ngene lho, Si jenengan Om. biasane rebab, pakai rebab bisa enggak? Iso. Ci. Pira? Loro ci. Nah, Biji. jenengan tuntun rebabe. Oh iso nuntun ki sik weruh. Keduren iki mergane dhuwur banget diwakili Mas Kiswan sing ral. Oh Coba, Mas. iya, engko rile karo Mas Realnya Gading. sama Mas Gading. Cakepane Kowe piye? ral kene ril, kono ral. Wong ayu. Wong ayu tresnaku kinarya Wes gak sundul ki. Ayo, ora bener. Sundul yati meneh. Tenan. susatro ning atiku Tamburi jo teles. Wong bagus antap narasa timu. Hadap sini aja. Tresnoku madhep aku sik ral aku kok Srening Sinis saya terusan kae. Sikes terus sinis. sinis sik ngeral aku sik oleh kono Ayo men. Rezekine dhewe-dhewe. wis cetha dihujat iki kok aku yuk monggo kanca-kanca Yeah. pamenang Monggo. Wah. Ya matur sembah nuwun. Nggih, kami matur sembah nuwun. Wah, nggo bengok-bengok sirahe mak tleng. Dhuwur banget tak ya. Nggih. Nggih. Niku Nggih. minangkani niki wau pengganti fragmen ya Mbak Tatin Mas Nggih. Kiswan. nggih Agem Rahman ganti, Branti Rahmane Mas Gading karo Mbak Lintang Kono sing kut ya. Penonton. Piye? Arep tetep Gimana? di fragmen nggih. Mau gimana saya juga manut. Pokoknya Mas Gading nika waktunya pripun? Jalan niki Nek sampun- niki pun niki nggih pun. Nek- Sampun jam 1. keripik gedang keripik susu telo keripik. Nggih, pun jam iki. 1 ini Lah ya. mengke sing dereng dipinangani saged dipinangani teng goro. goro-goro Nggih. Mbak Bile mengke sing dereng dipun pinangani wonten Nggih. goro-goro. Terus Menika kelakon rin. Sampun rumiyin. Nggih ngaturaken sembah nuwun ingkang kathah sedaya warga Pilangrejo, Pilangrejo, Pak Lurah, nggih. sedaya perangkat desa terima Matur kasih. sembah nuwun. Kathah Bapak. lepate nyuwun agung ing pangaksama. Nggih, Mbak Bile sanes pedal saged pinanggih malih Mas Gading. Nggih. Mas Gading sama Pak Wenang juga sukses sampai Semangat, Pak nanti. Wenang. Sukses. Nggih. Saya selalu sukses selalu. banyak-banyak le do sinau do Nggih. latihan ya Siap. sesuk nek ra anu ngundang Pak E ngambah Dibilangin Pak Guru harus nurut ya. Iya. pun monggo Mas Gading Nggih, dipun matur lanjut sembah nuwun, Om sukses Kiswan. Matur sembah nuwun, Mbak paripurnanipun Elisa. nggih Mbak Tatin, Didik Lintang terima kasih. Iya. Ya iya. Heeh. Nggih, matur nuwun. Iya. Heeh ya, wis iki engko ana pamundutan sing kurang ku ya dipinangani ning gara-gara meneh ya nok ya. Iya, Mak. Sawetore sang patih Hanata prajurit baris Nyawijiku polong
nekat pindha alun samudra rok katiuping maruton lawan kuntur ketuk kuntur ketur wosawe kosian sobuda lan
Saged Tadhit cakep lasing Pandulu. Raden Bratasena wis prapta tepining Wonomarta. Ngadeg jejeg adenger-denger candrane nganti kaya tugu Sinukarta. Tugu arane wujudan manggon Sinukarta rinengga-rengga sinungging cinawi-cawi wauta. Kadengardaning karsa satemah tuwuh rodaning driya pinutu peputaning tekad. Sigra cancut tali wanda cancut arane cincing tali wanda cecawetan. Angusap nang kuku Pancanaka ning setake sabuke. Ya jumangkah ambabat Wonomarta. Andunggar sela ageng-ageng rusak gumpul amukah gawa candrane nganti bisa bubrahke saisining wana.
kukurangraning gunung kura-kurnita kagiri-giri wah aku dadi gumun jroning aku babat Wanamarta iki kayon-kayon padha rubuh kewan-kewan saisining wana uga padha mlayu merga wedi yen kebrukan wit utawa ketiban watu. Wah, lah kok iki ana munyuk gedene mung sak lengen malah mung klekaran bantalan watu. Wah, kethek yen pancen kowe bisa tata jalma lan duwe jeneng. Wah, kowe sapa? Aduh Raden, keparenging dewa nadyan kula wujuding wanara nanging kula saged tata jalma. Dinami kula pun Senggana Raden. Wah, kowe Senggana. Aku Bratasena. Senggana. Kowe kok malah klekaran ana kene. Monggo kewan-kewan padha mlayu kabeh Raden. Mugi kauningan nadyan wujud kula wanara nanging kula anggadhahi cacat boten saged mlampah. Kula lumpuh Raden. Wah, kowe lumpuh inggih. Pramila kula ikhlas menawi kerubuhan kayon. Kowe ikhlas nanging aku sing kedosan. Mergo aku sing babati alas iki. Wah, tegese aku sing wis njalari patimu. Mula aja nganti kedadean kowe saiki lunga wae. Lunga saka papan kene aja nganti kasempyok. Duh Raden. Lajeng anggen kula badhe kisah kados pundi? Pangyatanipun kula lumpuh kados ngaten Raden. Yen pancen ngono. Wah, saiki kowe bakal tak tulungi. Bakal tak uncalke nanging tak gawe bisa tiba papan kono empuk. Pamrih supaya aja nganti lara awakmu. Waduh. Matur nuwun Raden, matur nuwun. Syukur yen Raden kersa paring pitulungan dhateng kula. Yen mekaten monggo, monggo kula aturi nguncalaken monggo Raden. Salengen gedene. Wah, bote ora umum. Lho, wonten menapa to Raden? Wonten menapa? Kaya aja pamer karo Bratasena. Ing atase muncul salengen wae. Tak junjung aku ora kuat. Wah, monggo wit sak prangkul. Rong prangkul tak jebol nganggo tangan siji wae aku kuat. Wah. Kula aja pasang walat Raden. Kula menika namung munyuk alasan kok pasang walat niku. Wah, aja pamer. Kowe rasah pamer. Apa rumangsane munyuk sing digdaya kuwi mung kowe dhewe? Wah, aku ya duwe sedulur. Wujude ya kethek putih. Jenenge Anoman. Wah, kowe tak kandhake dulurku Anoman. Mesti kowe bakal kewirangan. Anoman mesti luwih hamuk. Lah dalah adikku dhewe, adikku Bratasena.
Dewa Bathara. Yang Rama dewaku haladalah. Bareng pun Kakang rangkul marang si Adi. Aku malah banjur tok kipatke aku tok jotos. Wah. Salah kowe ngaku aku. Yen aku iki jare adimu lho. Pancen sliramu kuwi adiku merga sliramu mau nyebut yen to duwe dulur lanang wujude kethek putih. Jenenge Anoman yo. Jenenge Anoman. Kaya kethek putih ning jenenge Senggana lho piye to iki? Senggana ki ya Anoman, Anoman ki ya Senggana. Kuwi jenengku kabeh merga jenengku ki akeh. Anoman, Senggana, Rama, Dayapati, Maruti Anjani putra. Kuwi jenengku ana akeh. Kowe iki adikku ya, Di. Kowe iki adikku, kowe sedulurku nunggal bayu, Di. Wah, aku durung percaya. Pancene kowe munyuk putih. Nanging yen Anoman ki wujude gagah gedhe kaya aku iki. Wah, ora cilik kaya kowe. Munyuk mung sak lengen gedene. Oh, kowe kepengin ngerti wujude Anoman sing gedhe to? Wah, nek pancen kowe iso wujud Anoman sing gedhe. Aku lagi percaya oh ngono ya. Ya yen ngono sawangan iki Kyai Bratasena. Bratasena sawangen Anoman saiki wis gedhe. Wah, jebul iso gedhe tenan. Ya, merga gedhe karo cilik kuwi manut kebutuhan. Nek biasa wae ya aku cilik. Nek wis muni Kurdaya terus gedhe ngene iki, piye? Piye Bratasena? Wah, yo aku wis percaya nek kowe Anoman. Wah, bali wujudmu mau. Yai, wis percaya to nek aku iki Anoman ya kakangmu. Ya wis. Aku percaya. Wah, Kaki, saiki kowe lunga. Lho. Lah kok kon lunga kepiye? Lagi wae ketemu kok kon lunga. Wah, merga aku lagi ana pakaryan. Babati alas iki. Udhi. Pancen aku sengaja ngadang ana kene iki. Merga aku ngeman marang si Adi. Aja mbok bacutke ya, Di, aja mbok bacutke. Merga alas iki gawat kaliwat angker. Wingit kepati aja mbok bacutke nganggonmu bakal mbabat alas iki ya, Nggir. Adikku. Wah. Perkara bungah susah tak sandange dhewe. Kowe iso mikir ora usah melu-melu perkara iki tak babatane dhewe alas iki. Bratasena yen duwe tekad kaya Gunung Waja ya. Ning nadyan kepiye wae kowe sedulurku nunggal bayu mula nek ana bot kerepotane Anoman kudu ngewangi tak ewangi ya, Di.
Tata Kadesaya Indriyaksasara Maruta Pawana Margana Bujleng iblis lanat padha jek-jekan. Oh ladalah. Lah kok dadi negara mertane iki geger kaya ngene. Beteng-beteng baluwerti padha rubuh kabeh. Iya Kinopati, menika malah kathah para wadya ingkang sami kerubuhan beteng. Menika kados pundi? Kados pundi menika Kinopati? Wangune iki ana titah ingkang salah gawe. Wani mlebu ana alas kene sing sejatine beteng-beteng padha rubuh kuwi dikira wit. Baluwerti kuwi mbok menawa dikira wujude watu. Merga iki pancen negara kajiman. Cetha menungsa sing salah gawe. Wadya kajiman kabeh wae. Mara kagel Prapakono menungso salah gawe iki kisaken dawuh Regana Pati. Dongeng tenthe si panunggal paten nono panunggul apa dosane dosa ngungkul Ojo dindak kualat Lah iya bener kandamu Lali sumber katiwasan Wah ladalah gawe rusak papan dunungku tak kira yen menungso jebulmu wujude kethek budaya yen pancen kowe munyu bisa omong lan duwe jeneng kowe sapa takon marang aku Anoman ya senggono bali takon kowe sapa wah bisa omong tenan jebul jenengmu Anoman ya aku Tumenggung Sapu Lebu munyu Anoman kowe sing wis tetha gawe rusak papan dunung kowe manuta tak bondo tak aturke ratu Gustiku sing gawe rusak iktine dudu aku. Nanging aku ya mung saderma ngewangi sedulurku nggone babat Wonomarta. Wah tenan. Ngertine papan iki dikira alas. Ngerti ya. Yen sejatine iki negara kajiman ya iki negara mertani mbuh ora hidup. Bagune iki alas bakal dienggo. Bakal dibabati
kanggo yasa negara munyuk elek manuta tak bondo. Manuta tak bondo tak rica-rica yen pancen iso bandanen. Budya tak sembadani munyuk elek kakan wus. Tiban tangan pecah siramu ing olena prabeng lampus tumanggung sawulebu. Waduh mati ya. Jebol dadamu. Mati. Listrik sangat. Ya. Jebol dadamu.
Balik lagi. Waduh, basa bunyuk. Ada. Ya. Wah. Wah. Kakangku, aku mau wis kondo, ora usah melu-melu. Wah, ngopo kowe melu tumandang? Malah mau ngisrui. Ya nanging si Adi kuwi adikku sing kudu tak ewangi kowe. Ora butuh diwangi. Wah, tandane dhewe. Lah dalah. Kok ngono to? Ujubku iki niate ngenteng-entengi gaweanmu. Aku wong tuwa wis gelem nyoroh-nyorohke gawean. Ngono wae ya ora trima. Ya wis. Pun Kakang trima sele ora melu-melu. Ya mung tak sesuwun muga si Adi tansah jinangkung dening Hyang Agung lan lebda ing karya ya diadiku Bratasena. Pujleng iblis lanat do jek-jekan. Oh, bres. Wah, iki menungso sing salah gawe. Wani gawe rusak negara gue. Wong gagah kowe sapa?
Aku Bratasena. Kowe sapa? Aku Patih Sapu Jagat. Bratasena, kowe wis wani gawe rusak negara kowe. Manuta tak bondo, tak krincung sikilmu. Wah, maju tak tupak celatigamu. Ayo ojo minggat Bratasena. Wah! Udah. Oh. Ah. Wah.
Oh, adalah. Mulane kok wani gawe rusak papan durungku. Oh, jebul ora iso disangga enteng Bratasena. Ning aja girang-girang gemuyu Bratasena. Tibane ajaji tampanana, Jala Sutra tampar rencana Bratasena. Dayane apa? Wah, aku tulung ana. Aku ora iso mubah, ora iso musik. Wah, aku ora iso glawat. Wah, kundi babuku. Punta kakangku Permadi kembar. Wah, aku susulan aku tulung ana. Ah, kena daya ajajiku. Ora iso. Obah kowe mung iso ning kene tekan mati wong iki ya ning tengah alas. Yo, sambato sak seru-serumu. Sambato. Kage sambato. Wah, aku tulung ana ora ana sing arep nulungi. Ora ana sing krungu tak kandhani. Ayo wis sambato we Bratasena basa ning tengah alas kowe.
Saya dalu ras apyara sorot lintang kanggo madhap titi sonya matya ati lumrang gandaning pos ito karenggiwan putyandira sang dicara brengeng lero swaraning madu pronto manungsung sarining kembang bocah bacang ing angin sira ping sawang karo gumantos sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang carita namung sangguang pedhangga pati ingkang jemel saking Brang Wetan nadan ingkang migarsa gunung-gunung Parandini bisa merbawani jagat raya dewi tata sing kawan dan dewasane nang nawa kuwusa kanthi wis ngancik gara-gara Sukra mangkara tumak mendot tete kaloba sumawar cita anggara rakata Buddha Maesara Spati mintuna eka twitri catur panca Sacapto hasta Astana dasa Goro-goro ing jahating pakliran sakti menghormati mijilira parapat punakawan Kilurah Semar Garing Petrus Maulana Bagong ingkang sami gojekan madyaning Ngara Romba alon Arire